ya, berarti kompos. Yeay. Bang, bang. Lat anu gunting. Gak penak, gak usah gawe, gak apa-apa. Eh gawe anu kuwi lho. Cetok, gawe cetok. Gak enak cetok gawe kuwi ae. Wong bolongane plastik kok wedi kok. Kayak plastik limang kumplung 5 kilonan apa piye niku. Sarapan mangan dhewe-dhewe lho. Aja kon ndulang. Wah, lagi aku nek tambah semangat. Tambah rusak. Iki Pak RT karo Pak Ces iki. Ya tambah rusak wis. Nah. Ayo. Kuli berjamaah. Angel, gak cipit lo ya, marai. Ya, ini ganti piye ten lo. Soteng no. Dino. Ngecep nih kilo, copingan. Gua sedang beraktivitas. Nanam, eh. Sik tak eh gua lek nglebokne piye teorine jajan. Dibuka sik bolongan. Oh, dibuka. Bolongan. Terus dilebokne seret. Lebokne. Asik 3, Pak. Ganti Bu RT piye teorine lek nglebokne? Buka. Dibolong, dilebokne. Nah, oh, no. Ini buah ya, anu iki wow. Kerja bakti iki wonge. Buah kase kuning. Nah, ketok. Ya? Peh mbok wajahmu mbok tutupi ra ketok iki kok. Masuk viral. Wis, jane enek-enek iki viral-viral bulan. Ton. Gak iso to, lebokne awakmu. Wah, lha pegaweane ngrobak. Eh, sing aman iki tenaga dalam to Pak RT. Metu. Iya nek anu ra piye kadang. Kupeng. Nopo iki? Tek Amerika iki sapa iki? Sapa? Hah? Lah ngarep tek Amerika endi to, Bu? Sip mantap. Sedap. Sesek ya kena iki. Iki sak peti ya urung mari nggone ra cukup ya iki. Aduh. Pinggir kae lho. Lah iya. Dikek ratane ya saloke. Heeh, kek ratan. Kok lek simpangan ben rodok bingung. Eh, nek ngelak ngombe sik kalau banyu ne. Pak Do piye kopi wong. Gak ngopi kok Pak Do. Gak ngopi Pak Do. Budhe anu. Dibuka sik plastike. Digolekne. Wis sitok-sitok. Nek delepne digolekne bolongan sik. Heeh. Ora tau delepne lepur bolongan sik. Lah iya. Bolong digolekne lho. Duruki. Ngono lho, Mbak Ipit mosok lali. Biasanya nandur apa to? Semire nek duwite iki lali. Kurang jeru e, Bu. Oh, wis jeru. Wis kadung jeru, kadung jeru. Terus ae.
kok gak kerasa andene. Amange wis jeru kadhe gong kerasa lho. Eh, angel. Aja mbok jabut ngono putu lho, Pur. Kok anone oyote gak sampe. Wah, ngono lho.